kebihaken ingkang caket nyaketaken ingkang tebih menika wonten mudita menika ginabaraken wonten ing wana Tunggurono critanipun menapa to jenenganipun wana Tunggurono alas gregen ingkang isinipun alas ledekan amung kakayan sepeng rangkul rompeng rangkul maringkut ringkut isinipun kayu isin-isin yang menuketek lutung menuketek sewagi lalu panas pati kenduru lan setatakan sabenunggalane yen sinandra ingkang lenggai wonten ing wana Tunggurono kandaro reca slawa yen ageng ing kandaro sekubu kerangkun gede ing kandaro tutup mangap-mangap kadelo ngelengi nduwo mripat mencerong kadyo suryo sakembaran tutup mangap-mangap kadyo lengi nduwo gadil pating sereng angas sedepat-depat hawan ing gadil dan yang kelandepi pun gadil kadyo tri suro tri sekarani telung suluk gaman telung gaman ladepi gadil yang sinandra medalipun gandara rojo sewolo dolo-dolo ceritanipun ya bota-bota yang meradumin makin kujudara eman dalang eman buju orang mati buju lah wilah dalah nebangaken senajan aku buta ya Pak Kuying iya senajan aku buta ke buta seni ya ingon-ingonnya Pak Suwar ning butane ora ta ing guyu iya alhamdulillah terang sore au
para sedulur, para penonton kabeh nepangaken ki ngoni-ngone Pak Suwar. Suwe ora ketemu. Iya. Nembe labuh mulai ketemu maning insyaallah paring waras slamet ora gendhi suwe meh. Pada ketemu maning para penggemar-penggemar sing seneng kesenian Jawi. Piye jenenge kesenian Jawi? Seniane wong Jawa. Ora susah guyu-guyu lah. Siki fisik loh. Siki nyong ana badhe wong sing ora jungkatan apa ora ya? Iya, wong sing jan bis ora tau mau jungkat sejege. Ora anak. Siki ingon-ingon siki sekang alas gledegan tok-tok nak kabeh. Ayo. Luroji, luroji. Ayo. Kaya orang biasane suwe ora labu ya bingung mandel apa ora. Yuk. Ya temenan. Wong anakku dilarangke sing ati patang sasi. Emot. Thank you.
Ami-ami jabang bayi aja tiru-tiru wa. Mbok kana sing ngaji patang bundan. Ya canan wala lagi dan ni. Yeah.